we just stay here? 'Cause in this kind of weather, Amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang kinurmatan, come round, Assalamualaikum. make yourself calm. But I wouldn't change a thing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sapindahan kulo aturaken puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paringi berkah lan rahmatipun. Saengga ing dinten punika kita sedaya saged kempal bebarengan wonten ing acara mantenan ingkang sakral menika. Ugi ora kesopen. Salam lan sholawat mugi tansah keparing dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi kita tansah pinaring syafaatipun ing yaumil akhir. Amin amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang kinurmatan, sakmenika kula badhe maosaken runtutan acara ingkang badhe lumampah ing dinten punika. Nomor setunggal pembuka, nomor kali pembahagiarja, nomor 3 upacara serah-serahan, nomor sekawan panggih manten, nomor 5 pengajap lan panyuwun doa. Monggo kita awali acara punika kalian maos bismillah. Mugi-mugi lumampah kanthi lancar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Kagem Bapak Ibu lan sedaya rawuh ingkang kinurmatan, langkung rumiyin sumangga kita panjataken puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi berkah lan rahmatipun sehingga kita sedaya saged kempal wonten ing acara pernikahan putra putri kita. Ora kesupen sumangga kita ngaturaken salam lan sholawat dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi kita sedaya tansah pinaringan syafaatipun dumugi ing akhirat kelak. Amin amin ya rabbal alamin. Para rawuh ing kinurmatan, ing dinten menika kula lan keluarga ageng saking Mbak Rizka ngaturaken ageng pun panuwun dumateng keluarga besar saking Mas Rizal ingkang sampun nglampahi putri kula. Wonten ing dinten menika putri kula lan putra panjenengan sampun sah dados pasangan suami istri. Kula ngaturaken pangestu kanthi tulus, mugi-mugi saged bangun keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, tansah rukun mukanen dumateng keluarga lan dados pasangan ingkang saling asa asih lan asuh. Kula saksampunipun nyerahaken Mbak Rizka dumateng Mas Rizka kanthi penuh rasa ikhlas. Mugi-mugi Mas Rizal saged ngompeni putri kula kanthi penuh rasa tanggung jawab lan tresna, sehingga rumah tanggane tansah diparingi berkah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Akhiripun kula sekeluarga nyuwun pangapunten bilih wonten kekirangan saking kula lan keluarga ing nalika nyempeng acara menika. Kula ugi ngaturaken panuwun dumateng sedaya rawuh ing sampun nderek nedonga lan maringi pangestu. Mekaten pidato ingkang kula aturaken, mugi-mugi kagem pengantin kalih pinaring kebahagiaan ing kesanipun ingkang katih. Bila wonten kekirangan kula nyuwun ngapunten.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh ingkang kinurmatan, monggo kita tutup acara ing dinten punika kalian hamdalah. Mugi Gusti Allah Subhanahu wa taala paringi berkah dumateng pengantin kalih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Matur nuwun dumateng sedaya tamu ingkang rawuh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.